katresnan kebak kasih lan sayang. Tapi Junda sok gede jadi apa ya? Nah aku tetap jadi penyanyi ya, ben waduh bapake. Apa jadi dokter ya? Tapi belum sakarepe anaknya ya? Iya, saya dewasa ini Junda semakin tahu jati dirinya. Ngobrol rano entek ning tengah wengi, tetes embun sing ngancani. Aku sampean koyo lagi kasmaran tenan, mlaku teko tuwa bebarengan, matur suwun wis ngancani aku selama iki, wis iso saling nguat-nguatke. Kudu wong liya sing ra seneng hubungan iki berlanjut, tatak lakune ning jupuk pater tenan angine saya dewa
Matur suwun ya, Yang. Aku sing matur suwun. Dinggo apa? Ya wis ngancane aku selama iki. Aku beruntung kenal awakmu. Aku ya beruntung wis mbok jak kenalan. Kedaden tenan Aku duwe sesuatu ya. duwe omah Apa? sing ra berisi. Wah, lapis kukus tuku Malang saka Malang. Wah, ini jangan nggono negeri ya, kok iso ya? Iki aku sengaja nggawakne teko Malang. Aku ngerti Yang. Gue seneng banget karo lapis kukus tuku Malang. Yang. Maame ning jero ayo Yang. Mergo ning coba banter tenan nang ini. Matur suwun wis ngancani aku selama iki wis iso